lokasi mati kita itu guys, di daerah Ngablak, Kecamatan Teluak. Lokasi baru ini. Iki wis lokasi. Eh. Tak wis ah, senengane mbek ono ing anune. Ngger kono ne, tekan aku. Apik ngene kok. Kekno kretek ngene. Enak pas belajar rak ngono iki. Iku. Hei, jeru ya Pak Parah. Wih, Pak, ya mentera. Spot lokasi mancing kita, spot baru ini. Lokasinya ya. Saatnya mulai mancing. Spot mancing ikan lele.